Ayo Dek. Wah iki digarap elok iki. Wasik. Sakit rindu. Mangke Mbak Anis temanten langsung mawon ampun. Waduh. Coba suaramu. Lebih becek lara untuk daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu. Iya yo iya yo. Yen wengi ra bisa turu, yen awan ra doyan mangan, amarga tansah kelingan. Rungokno. Betul kowe bener kandamu. Wah ayu tak tunggu-tunggu. Ora liya mung sliramu. Tenane Om, Rino wengi dadi impenku. Wani sumpah apa njalukmu. Bocah ayu jok guyang-guyu. Wasik. lali anak, lali bocah. Lali wayang, lali betung. Rasane wong lagi gandrung, pilih budget apa pilih murah. Yen wurung tak trimo gantung. Nang ngendi Mas? Nang isor kursi wae. Maria apa rindu, sadino rasane Ayo sayang. Dek. Awak marak dikurung. Iya yo iya yo. Numpak karep mlakune. Wong sabar mesti kelakon. Sapa? Wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak ala adu biyung. Anakmu kaya wong gemblung. Kapan diko bareng ditulung. Ipek cucut nyemplung ning gedung alias kade ngentekke sawah bedahke sarung. Bedah ambal Mas. Walah ajur mumur. Cegas terus. Oh yeah. Wasik. Wasik lho Mas. Iki sorot karo eksis video syuting. Kuantep bosku. Ya gone ya nom-nom kabeh. Mirengno ya Mas. Oke, Dik. Luwih becik lara untuk daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu. Iya yo iya yo. Yen wengi ra bisa turu, yen awan ra doyan mangan, amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu. Cahayu tak tunggu-tunggu. Ora liya mung sliramu. Rino wengi dadi impenku. Wani sumpah apa njalukmu. Bocah ayu jok guyang-guyu. Coba suaramu. Lali anak, lali bocah. Lali wayang, lali betung. Gentong, gentong, bapak gentong, gentang, gentong. Rasane wong lagi gandrung, pilih budget apa pilih murah. Yen wurung
kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung Mas iwak cucut nyemplung ning kedung kebacut alias kadung ngentekke sawah bedake sarung iya yo sakit rindu sampun sakit rindu